Wilujeng dalu Mas Klidik, Nggih wilujeng dalu Mas Minto. Nggih. Alhamdulillah wa syukurillah. Barokallah. La kaula wala quwata illa billah. Matur sembah nuwun Mas Minto. Nggih. Wondene dalu menika saged sowan dalem agung beliau Bapak Haji Imam Syafi'i. Insyaallah dalu menika anggenipun lenggahaken panjenengan ngawontenaken tasyukuran ridho lan hidayah barokahipun lumeber dumateng sedaya warga masyarakat dalu menika. Allahumma. Amin. Nggih. Niki mboten kaya-kaya bengi niki Mas. Pripun? Masyaallah jan tenan. Pak Syafi'i niku leh ngenak-ngenake kula panjenengan ora kaya dalu niki. Nggih. Wis kula ngrika nggih langsung nika nggih sekolahan TK niku. Sekolahan TK niki Pak. Pripun? Masyaallah jebule fasilitasnya ora umum. Kamar mandi. Nggih saking lomone kamar mandi mon mboten duwe Saiki lek lawang. wis kamar mandine apik Mas Jok Kluthuk kon ngomong piye? Pripun? Biasanya lek kamar mandine iki ndak tersedia dengan baik kan bakoke ora nek sing lampune mati. Mboten niki sae Pak Imam Lah, niku iya. sae. Demi bermasyarakat yang baik, mula kamar mandine dipun kasih ruangan khusus tanpa pintu. Tanpa pintu dadi sinten-sinten saged nika. Sing pundi sing nek pintune mujane pintune ngono lho. Lho, kula teng mburi omah kok dadi teng latare wong. Mboten dadi teng latare wong. Niki mau jenengan rawuh mriki sowan mriki saking dalem napa saking pundi Mas? Saking Yogya, Pak. Oh saking Yogya. Nggih 5 hari wonten Yogya lajeng mikir dalu lanjut mleh. Mangke riyen kok 5 haji teng Yogya niki teng mbok enom apa? Mbok nom sinten? Lho. Jenenganipun provokator. Mengko nggih duwe bojoan teng mriku melih ngoten. Bojo niku insyaallah kula tetep siji. Heeh. Ya siji Ponorogo, siji Tulungagung, siji Kediri, siji. Dadi ngoten lho Pak diratani ngoten. Iya, seniman iki lumrah. Lah napa to? Wong sing penting nyambut gawe kok dadak bojo. Jenengan asli. Mula aja sok maido karo liyan, ndak malah ketularan. Kono maido terus tapi tidak ono. Mboten niki pancen sing kula contoh Mas kula niki. Iya. Niki ngen tatanan keluarga sae Pak. Ha-ha. Kula dalu niki kula mboten ajeng tutur-tutur putranipun Pak Haji Imam Syafi'i mboten. Kersanipun menika. Nah. Pengalamipun kokeh niki timbang kula, Pak. Oh, gak, kokeh sampean. Lho. Kok Kono sik pisan kono pindho ping 3 kok. telu makleke kuwi ya. Lah piro? Wong kene lagi siji kok telu piye to kok. Lah sing ngomong loro ke sapa? Kuwi pas lali. Ngono lho. Ora ngerti kok jenengan ki. Jelaske Mas Kluthuk coba jelaske. Niki Mas kula pun nganti panjenengan getak. Soale bocah niki gampang panas. Ngoten lho. Panas kon gimbal es. Awake gampang panas. Soale niki titisane bae ngoten lho. Ayo. Omong ora mung guyang-guyu tok. Piye to? Ya sabar to. Mikir dicedhakke. Nah, ngono. Ora lecuk. Ura-ura kok dadak ngetokke lapat sing ra kepenak. Ayo. Arep ngomong apa? Loh, tuturana mantene. Nuturi apa? Keluarga kowe murat marit kok nuturi gedeng aja iki. Ora kok murat marit. Yai sepuh sing rawuh bengi iki karena ora kok tegese rawuh mirsani mboten. Ning ya juga urun doa restu. Nah. Alhamdulillah ing dalem menika ting daleme Pak Klopo, mugi-mugi sedaya Kowe ora angger jeblek contongmu lho. Wong daleme Pak Imam Syafi'i Pak Klopo iki. julane apa? Pak Bathok. Jerone apa? Klopo iki. Lah iya. Lho. Iya nih Pak Bathok ora Pak Pak. Bathok. Nah, ngono. Pak Bathok, Pak. Haji. Pak Bathok, Pak Haji. Alhamdulillah ing dalu menika syukuran mujuke syukur marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ing dalu menika ndhawuhke putra lan putrine menika ujare Pak Bathok, Pak Haji Syafi'i. Alhamdulillah. Pak Haji Syafi'i menika alhamdulillah siji syukuran mujudke syukur putrane jedaupan, sing siji syukuran mujudke putrane sak menika dipun angkat dados PNS Pak Minto. Ya. Betul lho. Pak Minto. Betul. Dikukuhkan sebagai anggota Dewan Pendidikan Kabupaten Kediri. Si putrane. Oh iya no. Mbak Putri itu sudah menjadi Dewan Pendidikan. Ono king Kabupaten Kediri. Putrane syukuran. Syukuran apapun bentuknya yen wis diweni kanikmatan karo sing kuwasa, ya wajibnya seperti ini. Ning sing Syukur. rapas siji Mas iki. Pak Haji Bathok sing rapas siji. Napa? Lah sing disyukuri iki 3 kok syukuran barengke ngene ora rugi. Loh. Kok mboten rugi to, Pak? Mboten rugi. Rumangsane ping 3 terus ping 3 ngoten. Sing rugi awake dhewe. Pak Minto. Pak Haji Bathok menika nyelengi nglumpukne. Iya.
Wis paribasane nglumpukne iki wis pirang taun. Angen-angene alhamdulillah dalu menika saged kalaksanan. Kudune wujude jenenge awake dhewe iki sebagai seniman seniwati bersyukur ora terus nggih mongso ndak ping 3. Loh, lek umpama ping 3 apa awakmu ndak gelem? Loh, ya gelem to Pak Minto. Lah, ya patut disyukuri to. Ya aku melu no nyambut teko Rambojak melu. Iya. Dadi Pak Haji Bathok menika nuwun sewu Pak Minto. Piye? Alhamdulillah Pak Haji Bathok menika kula pun kepanggih piyantune Godi Dhuwur Putih. Gedi dhuwur putih sapa to? Pak Haji Bathok. Kok piyaine ya sak Mas Minto ngono kuwi kok. Mau Kok gede dhuwur sapa? Pak Haji Bathok. Pak Pak Haji Bathok ki piyaine ya sak Mas Minto ngeten niku. Pak Haji Safi mana? Ha nggih. Kok gede dhuwur putih sapa? Wong ireng kaya ngono kok iso. Menengo to, ditanggapi dilem lho. Mbok ya sing wis jujur wae ngono. Iya. Ngono. Dadi syukuran penting. Iya. Dadi bengi iki kan mujudke syukur kita, Mas. Nggih Pak Minto. Wis pokoke alhamdulillah menika syukurane Pak Haji Bathok menika kula ora gumun. Syukuran lah kowe kudune ya syukuran. Aku niki bar syukuran. Alhamdulillah Alhamdulillah anakku saiki meneng Polsek Kandat. Oh diangkat polisi rono. Nyopet kecekel ndengi dadi Wong nyopet kecekele mbok nggih syukuran ki ya ngopo kok sing iso. anak barep tapi anak nomor 2 sing wedok. Alhamdulillah. Sing wedok. Nggih. Alhamdulillah saiki wis aku yo ndek iki syukuran. Amin. Saiki dadi pegawai bank. Masya Allah. Bagian Bank humas. BRI Pusat Wih ning lho. Surabaya. Bagian pengawas. Bagian asok benulan ki alhamdulillah. Kuwi jenenge nasabah mekar kok iso. Wong nasabah kok mbok unggul-unggul nih. Wong kok senengane kok gugah kremi mati. Lah iya. Berarti kulo sing Loh, ora lho, wancine rendeng tanggapan arang-arang kok ngomongke nasabah bank. Sing penting niku utang, Pak. Napa melih bar iki poso gitu. Heeh. Awake dhewe iki bar iki poso ada sebagai seniman seniwati, iki to alhamdulillah iki iso tanggapan. Nggih. Iki lho ulang ngarep tanggal 18 19 iki bar iki poso. Sak ulan iki seniman seniwati prei, Mas. Loh, Merongos kabeh. lah berarti ora duwe kreativitas sampeyan. Mulane kula duwe rumus Pak Minto. Heeh. Piye carane ben poso iki seniman seniwati ora bakal kekurangan secara ekonomi. Nah ngono lho. Dicontone iki sinden-sinden contone. Dikasih resep. Tak resep. Ngono. Kula niku lek poso Pak Minto, Heeh. penghasilan saya itu justru malah ngono lho. Iki sedina ki 2,5 juta. Masya Allah. Poso kuwi Poso kuwi aku. omsetmu 2,5 juta. jualan apa kuwi? Loh, aku sore ya jam 3 sore kae. Nggih. Budal aku. Teng pundi? Mubeng golek takjil. Loh. Mubeng. Pokoke sing takjil tak gowo, tak gowo. Engko lek jam 5 sore tak dep ning arep omahku. Loh, mbok dum-dumke. Tak dol. Weh, keranjingan kuwi. Ngene iki kowe ora nggone pahala malah nambah-nambah dosa kowe. Lho, sing- Kudune ya malah weh-weh. Weh-weh apa kira-kira ndek apa-apa weh-weh gendeng jane iki. Kudune malah sedekah. Wong sedekah ora saya limpah, ning san saya bakoh. Wong sedayah kok sedayah. Wong sedekah niku ora Iki asine ganteng tapi Ora saya luka. saya kebak. Nah, kuwi dirungokke. Nggih, Pak. Dadi wong ki aja sok duwe iman. Kowe nek duwe iman besok Gusti Allah meni rezeki kowe ya iman. Iman. Mula Pak Haji Imam Syafi'i iki ora iman ngono lho. Mula insyaallah lumintu rezekinipun Mas. Nah, kuwi. Ngono dicontoh to. Angger petuk wong sedekah ngono lho. Sedekah ki mari apa to? Ngangkat derajatmu besok. Ngono. Oh, Ngerti? Lho, kejaba ngangkat derajat wong sedekah ki mujudke tulak balak Nah, adoh sangka ngono. penyakit. Ngono lho. Dadi kowe sedekah, sing sedekah sapa ki? Bojoku, bojoku. Sampeyan ra sedekah? Enggak. Wah, berarti niki Mas. Sing sehat mung bojone. Berarti sok catetane sing kuwasa. Nek sing sedekah bojomu, wis sing nampa nikmat wahyune bojomu. Piye? Sing nampa nikmat wahyune bojomu. Bojoku berarti apa Rabi karo Wahyu? Loh. Kok rabi karo wahyu piye to? Lah le Wahyu iki Loh. Sing sedekah sapa to? bojoku jadi budek ya jane iki. Lah. Lah sing sedekah bojomu berarti sing tok wahyu bojomu. Lah berarti kowe ndongakne bojoku Rabi karo Wahyu kowe. Kowe adikku lho, tak diatok dasmu lho ya. Maksudnya ki wahyu kuwi besok sing entuk apa ya nek ngarani? Nugroho. Ha. Masih Wahyu. Loh. Kok masih wahyu piye to ki? Nugroho. Anu biyen anu Mas, jan merdeka. Tegese iki sing wong sregep sedekah, Nah. kuwi pertama bakal kewahyon. Nah. Cut entuk nugroho. Nah, nek nugroho ora ngerti liyane nugroho napa Mas? Ngerti ra liyane? Napa? Teko kae apa liyane? Apa hubung-hubungne aku? Nugroho ora ngerti. Apa? Wahyu ora ngerti. Ha. Paling hidayah. Nah, Mbake kuwi. lho, Mbake Wahyu karo Nugroho.
Hidayah. Bocah ki nek pekok nemen men iki. Kowe iki mbok yo sing cerdas sithikne lho. Ndelekke dalang sing cerdas, syukuran putrane Pak Haji Imam Syafi'i diangkat dengan pemikiran yang cerdas. Hidayah, Wahyu, Nugroho kuwi padha karo pulung. Wis. Wo alah palike wis. Pulung. Palike kowe iki jan piye to? Ora ngono, Mas Teki ora ngono. Ya kenyeh-kenyeh ora. Sik Mas. Aja dipaidungsake. Pancen lek tanggapan arang-arang ki kecerdasane ki ilang. Lho, Pancen aku ngono ki ya. layakno ndasmu dirubung laler terus. Lah wong kowe dijak omongan nangil, yai sakmene iki cerdas kabeh lho. Senajan to sepuh-sepuh ngene iki, nyenengke. Lho. Delok wayang iki ora kok men delok wayang tok. Sing digoleki Mas sepuh iki piye? Ngene iki penyemangat hidup ngene iki. Nah, Ora ngerti kowe. Penyemangat hidup gundulmu. Piye? Iki ngono perjuangan hidup. Lah kok iso? Nek tak berjuang ora hidup dek. Lah wis sepuh kok mulane Ngomongi. didelok Bapak Haji Imam Syafi'i iki Nggih, piyayine kepiye? Blobo. Nah, Blobo. Nyatane syukurane anake manten, syukurane anake dadi pejabat. Nah. Nanggap wayang iki sing ora bakal lali sing darani pendidikan sing darani jabatan ora lali marang kabudayan Indonesia. sing tak karepe ngono kuwi. Bener lho? Mula sesuai kalih asmanipun. Bapak Haji Imam Syafi'i. Heeh. Imam wis ngarani pemimpin atau presiden rumah tangga. Syafi'i 3 suku kata. Saki tegese apa? Sah kuwi tegese wis sah nek dadi wong tuwa ngangkat derajat anake. Mulane dipinterke kabeh. Pi. Safi itu fitrah. Sik to. Fitrah kuwi resik. Resik kuwi suci. Dadi wong tuwa sok nek wis saya tuwa nek iso saya resik. Mula titelitasnya Bapak Haji Imam Syafi'i. Itu ikhlas. Wong tuwa ki ra duwe pamrih. Ning dindingkon wong tuwa kuwi mesti ikhlas. Wong tuwa ngopeni anak 5 ning anak 5 urung mesti nek iso ngopeni wong tuwa Siji. Lho, Iki lho. istimewane ning kono ki wong tuwa ki. kuwi. Dadi sing diutus Gusti Allah wabil khusus ki ya malaikate anak ki ya wong tuwa kuwi. Ngono lho. Ngerti ra? Kowe mudeng ra? Deng, Pak. Ha piye? Napa? Lho. Wong tuwa siji Iso- iso ngopeni anak 5. 5. Ning anak 5 rong karuan bisa ngopeni wong Anak- tuwa siji. Lha kuwi lho. Ya. Delon, wong tua le sabar. Sik cilik mau ngompol ganti popok ya sabar jam 1 bengi tangi. Nggih to? Anake luwe jam 1 bengi sabar sik gelem dulang. Ha iya. Lho duwe wong tua. Terkadang ngono pake ngelak ya sik dimiki. Lho. Ya ting aku. Kok dimiki piye to? Lah sampean ki paling lha niki mboten iso, Pak. Wong bapake mati mon ditinggal ndelok campur Ora sari. mudeng kok kuwi pancen ya ora mudeng kok. Kon mudeng piye? Lah wong nyekari kliru lho, Pak. Nyekar tenggene sarian niku ora iso bekti, Pak. Kadung nangis niku mbok iso ditangisi senes bapak. Lah. Niki lak ngeten, Pak. Ketok men lek ora tau jarah kubur ning wong tuane. Niki enten maisan. Heeh. Niki nggih maisan. Kecape niki lak sing omahe Blitar kula nyusul ngrika. Heeh. Jam 12 bengi niki nyekar bapak. Kula ngetut nika mburi. Lah kok Roro niku nangis gugu. Aduh, Pak. Sepurane sing oke ya, Pak. Aku karo klitik ora iso nyambangi sarepmu, Pak. Lah kok no kula niku kaget, Mas Mito. Heeh. Lah kok sing ditangisi kluthuk ki senes bapak ngono. Lah sapa? Lah kok teng maesane tulisane Yayu ngono. Oh. Kula sadok to niki. Hei, bapak ning mburi iki lah ngono. Sing pekoki kowe kuwi. Ngapa? Pak I anggere jam 12 bengi. Kuwi ngono karaoke karo Yayu ning kene iki lho. Iya, elek ngene iki to. Malah ndengi Lah iya. live, malah ndengi live TikTok barang lagi. Mula ya kene ya nurun iki ya mergo pake sing kaya ngono kuwi. Boten. Guyon. Kowe lek wis tak omongi to, Guyon, Pak. Mas. Boten. Wong derajat pangkat kuwi sampiran. Iya. Mergo wong urip mung mampir. Hampir ngombe tadi. Nah, ngono lho. Nah, nggih mboten, Mas. Nggih. Wayang ki wayahe sembayang Iya, ringgit disaring lan Diangkit. diangkit. Dijiwit krasa lara. Aja diwit liyane. Nek ra kepengin dilokke, Aja ngelokne liyane. mergo awake dhewe menungso. Menungso iki menus kakean dosa. Wong urip mung mampir. Ngombe tadi. Ngono lho lah. Ngono lak jelas ki to, Mas. Tuturi Andayani. andayani jerbasuki. Mawa beyo. Wong kuwi aja sok alok bakale melok. Mergo wong urip mung mampir. Hampir ngombe tadi. Nah, ngono lho. Nah, gamelan kuwi gawe amaling Amaling liyan liyan. Pak Minto. Ah. Tong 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 masjite sik kotong, deng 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 masjite sik Sik sedeng. sedeng. Nek wis tong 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 kurang seru, aja ditinggal turu. Nah. Mergo wong urip mung mampir. Pelempoken. Boban nombeni gedeng. Angel kok Ah, bisa iya. ngomong angel.
Mula ngene iki lho Mas, kula bersyukur. Sing penting Ya ya. awake dhewe bengi iki didhawuhi menghibur. Menghibur. Piye carane menghibur Nah. ben iso mengedukasikan penonton. Iya iya iya. Mula digolekke kae Apa? ibumu Toharam kae. Bah lagi malah ora iso bedakne iki ndi pager karo ndi. Kon dipager ndi sinden mangsamu. Dadi tetembangan. Lho ngene ben kepenak kok iso. Diawiti saka presiden sing endi? Sing Loh. sing gedhe iki gedhe. Nah, iki ana pundutan Mas diwaca dhisik. Napa? Geng dalu Pak Dalang kula Mbah Darno Tulungrejo kandhat nyuwun gending sesideman matur sembah nuwun. Peh dan Engko sing dilacani sing Bismillahirrahmanirrahim. Siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Geng dalu. Pak Minto kula nyuwun lagon kacu kuning kalian Rondo Banyuwangi. Menika Anu ngapunten Pak. Pak Surani Manggis. Pak Surani Manggis nyuwun pangapunten gending Rondo Banyuwangi dene saged dipun pinangkani Pak. lah ngopo? Rodone slabine sik mu slabi. Wah iki gendeng pamundutan kok rumangsamu. Sabi. Jajal bet kene bet. Ya. Mas, anu Mas, santaan Mas. Tuk Ya. tuk ben ngadeg jajal. Ayo ngapa? Yo ngadeg kok, Nduk. Hop, tuk. Atas sono. Hei. Rene. Suwa Mas. Dah dung. Tuk dung. Wah, iki Mas. gudi lincah. Kowe iki dikodrakne kaya ngono kok iso. Nah, ya ning awake sehat. Sing cilik-cilik iki lho. Kowe iki nyapet Ye. kok ya ndadak milih sing gedhi ngopo? Sing gedhi Lah, ya. kuwi angel biak-biakane. Heeh. Sing cilik-cilik iki lho penak dan diluk ngono pethuk ngono lho. Aku meng wis ya, Mas. Bubumu gudi men. Pupu ndasmu Ki kuwi. lengan. Kuwi lengen kok pupu ora. Kok iso? Ngajeni. Coba jajal kowe umpama awakmu dadi anake iki jajal iki mbokmu jajal. Sik to piye to? Kae jajal anakmu Oh, ngibarate. iki anakku. Iya anakmu mbok kon kuliah kaya ndek Mbak Putri. Oh, Iya. nggih. Ben sukses iki kepiye Nah, prosesnya kepiye ngono jajal. Oh, nggih. Anakmu tuturana kae. Le, samane sekolah kok panggah bolos ae to, Le. Sik to mosok tuwek anake karo mboke. Tok maneh ngono lho, Mas. Tak omong ngene to. Bocah saiki ora iso didelok saka rupa, ora iso didelok saka umur. Iya. Sakala umure enom raine tuwa. Tuwek. Sakala raine tuwa umure enom. Ya, mosok ra iku tuwek, Mas. Lho, sing tuwek iki raiku iki lho. Lele, Aku apa iki? sampean anake. Izin ya, Pak. Anu ludrukan. Oh iya ya, tung tak tok ngono jajal Mas. Ngono. Rasa-rasan. Anakku meng nang ndi ya marane? Oh, alah tuk mendino mek dolan mendem. Mbok sekolah ngono to, Le. Panggah ora mendem yo medok. Wong kok jan. Dek sing ditiru ki lho sapa? Lah nggih, ditiru ki lho sapa? Ya apa sampean ku grundel dhewe ya apa? Saiki ndok ndi anakmu ndok ndi? Garo mau mbuh nang ndi kae mang. Lho, sampean iku minangka dadi ibuke. Lah apa gak iso nuturi anak situ? Gak kena dituturi. Lah ya apa sampean lek didik iku? Arek iku mbok. Biyen metengmu itu nyidam apa? Oh, bapake akeh iku, arek iku. Wah, bapake akeh. Oh, layakno anakmu jenenge Bram. Gawene Brame rame lho biyen. Iya, mbuh kuwi. Gak, saiki anakmu ndok ndi? Anakmu ndok ndi? Parane rono mau. Ayo diceluk. Dipanggil. Le! Anakku! Ya, Boy. Ngene. Gak ngajeni bapak. Nggih, Pak. Arek saiki unggah-unggah gak duwe. Nggih, Pak. Tata krama gak duwe. Nggih, Pak. Hunyuk-hunyuk totok kono totok kene. Toto gentadan. Apa arek-arek? Kok niku unyuk-unyuk kok kono ya Allah. Neh, Mas. Kon gak ngerti unggah-ungguh tata krama subasita sopan santun Nggih, Pak. adat ketimuran. Nggih, Pak. Arek saiki ditata rek. Nggih. Gak yayan ngono iku. Nggih. Totok kono totok kene. Toto gentak.
Aku malah gila gitu. Oh, sing. Penak lho, Mas. Kono. Lah kok mboke diusuk-usukne. Ah, kon niku ya apa rek? Ayo, tetok kono, sungkem ambek ibumu. Apunten. Ya apa niku? Wis joge tutuk getak dong. Ding aku. Yo alah. Ger, Ngono. Nggih, Pak. kon niku dok endi? Kuliah, Mah. Ibu ki lho goleki toto kono, toto kene. Oh, tutuk getak dong gak jotos ngene. Ora. Rasa nggih blangkon to nang ngono lho ben ketok enom tenan. Kuliah, Mah. Kuliah. Nggih, Mah. Heeh, muga-muga iso sukses kaya Mbak Putri ya. Iya, Mah. Mulane pancen aku ki ning ndi kuliah. Aku ki sembarang Nah, Yo kaya anak kuliahan ngono ya. Mas. anak kuliah napa malah kaya bang plecik ngono ya. Ge mancing, Mas. Iya, Pak. Boy, rene. Boy, Kok jenenge kirik. lho. Jeneng kuwi Boy Ireng. Dagelan Medion. Ayo rene. Kon niku ya apa rek? Gak masalah ibumu ta? Iya, Pak. Ibumu direwangi kerjaan karo bengi, bengi karo awan. Golekno duit ning kanggo ngragati awakmu. Saiki ayah entuk kabar kon saiki gak tau mulih. Ndok ndi kon? Kuliah, Pak. Kuliah tak kuliah? Kuliah, Pak. Kuliah tak kuliah? Kuliah. Ayo. Ibumu teko. Kuliah kula, Bu. Tenan kuliah. Nggih. Wingi kuwi dosenmu kuwi goleki. Kon iku ndok endi? Kula kuliah, Bu. Kon Gak jawab percaya. WA-ne aja. Entuk chat saka dosenmu. Kon gak mlebu sekolah, malah kon ngentekno dhuwit jurusan ya. Betul, Pak. Kon aja ngapusi. Lambe gunane dingge omong sing apik, Nggih, Pak. Dingge ngomong sing temen. Nggih. Aja ngapusi wong tuwa. Nggih. Wong tuwa wis rekoso. Sik boge rekoso. Kurang apa aku dadi bapakmu? Mulane, Pak, pancen kula anu Ajining diri saka latile, Nggih. ajining raga saka busino. Nggih, kula. Kon gak iso njaga wong tuwa. Nggih. Sok dadi apa kon, lara, Pak, lara, Pak. Sawangen ibumu Nah, nggih, Ibu menika mikir kon nganti kenes awake sakmono gedene. ngelesok lemu. Kok aja guyu-guyu kon. Lara lho, Pak. Saiki iki Pak, duwite mbok delene iki. kuliah, Pak. Kuliah, Aja mbok delene iki. kuliah, Pak. Duwite mbok delene iki. Aja ngapus. Aja ngapusi. Mbok aja. Kuliah, Kok Pak. dadi apa? Mbok kudu dadi apa? Bapak dadi apa? Aja kaya ngono. Lah, anu, ketika aku izin anu Pak minta. Heeh. Aku tak dadi bapake kula. Ya apa iki? Kowe anake kowe. Lah kok pengen dadi pake? Anak tutukan biasa kowe. Aku dadi bapake aku. Anu nyilih sing tak tos. Tak bomo. Kula bapake kula. Wis kene. Kene. Ayo. Dung. Yalah. Kok ngene mantan nasibku. Mbak. Yudi sing teko, Mbak. Ya layut. Oh, Layut. Bapakmu layut. apa, Mbak? Bapakmu bendino kuwi ngomong wedok. Astagfirullahaladzim. Mbokmu ki ndak tau diuli layut. Astagfirullahaladzim. Alah, setuna lho. Aku wis Simbok. suwi ora dipangkringi layut. Layut. Mbak, astagfirullahaladzim. Tak kira bapak mbiyen ngongkon aku mondok, akhlakul karimai bapak ya apik. Alah, alah. Saiki Aku bapak- kirang bapakmu ki. Insyaallah, Mbak, mbok sabar, mbok sabar. Sabar, sabar, mbok sabar. Pit, Ditane ganti. kowe lek omong ora tau dipangkring iki usul ning aku. Yo, Aja nlongso, Mbok. piye le? Wong mulya kuwi mesti diwiwiti saka rekoso. Iya, Isane bener. mulya mergo rekoso. Wong sing Iya. gelem rekoso mesti bakale mulya. Nah, Amin. Simbok saiki diloro-loro.
Ojo si mbok sing ngadepi, aku sing ngadepi mbok. Iya, adep ana le. Bapak kudu tak wehi kultum sing paling apik. Iya, ceramah ana Nek bapak. bapak nganti gak tak wehi kultum, ndak tak tausiai, engko Iya. tak tahlilane mbok. Aja. Aja sik. Bapak ini mbok. Ning kono mau nguli Yuli. Ganti nih. Wah, ngene iki lho, Mbok. Ngene iki. Sacane bapak ngene iki, Mbok. Iya, Masyaallah. kaya ngono kuwi. Masyaallah. Yen aku nyawang bapak ngene iki, Mbok. Isin aku mbiyen mondok, Mbok. Aku ya isin. Tak kira bapak kuwi iso ngandani anake, iso kanggo contoh anake. Wawahan ora ceblado saka wite, Kulun nafsi dae qatul maut, wong sing kedunungan napas besok bakal kajemput maut, bakal mati. Kalungan sarung ra gawe songkok iki nggih. Kalungan sarung ra gawe songkok ngisi iki, Masa bapak si kampleng ngene. Anake kon mondok, bapake malah jengking, Yo, sampai gak ngerti, Pak. Kowe anakku lho. Sampai biyen ngomong, Mosok pake mbok kampleng ngene. Rene, Malah kaya kirek. sampean biyen mondokne aku entuk pirasat apa, Pak? Aku pengen pinter anak kok, Le. Saiki aku mbok kon mandakne. Mbok kon mondokne. Saiki wis mondok. Mondokne, Pak. Ya apa? Malah guyon sampean. Aja yayan, Pak. Ibu mesakne. Ibu lo gawe jilbab. Aku kon congkokan. Lah kok sarungan ora songkokan. Rumah kamu piye? Aja ngono, Pak. Aku ora ati, Pak. Aku ora ati. Mbok kon mondok. Kene ijol ya, Piye ta ki? Ijol. Napa neh? Aku tak dadi mboke ya. Dadi apa? Lha aku sapa? Barang. Heh? Sakarmu. Kowe ada digermo karepmu apa? Ye, nesu ye. Aku dadi mboke, aku dadi mboke. Ora oleh marah lho. Lah, gel lho, kampleng ya, Pak. Hah? Di kampleng aku. Dadi mboke kono, dadi mboke. Mboke aku. Dadi mboke karepmu ngono. Wes. Lho, kowe rono sik. Sambaton ning kono lho, kok iso. Sambat sik ning kono kok iso. Ngono, jajali. Sambat sik. Nah, kayak sarung lak kena to. Wah, abune kaya mason iki. Ngono kuwi lho didelok. Jan. Malah kaya bakul warung kopi semampir kae lho. Wis Jan. Walah anakku suwi kok ora mule-mule. Suarane sing terakhir kok gedhi. Cilik wae kok mulai. Aku suwi ra ketemu anak-anakku nek ngendi to anakku iki. Awakmu cara tenan. Gawe iki terus klambimu dasteran, semi, terus mbok jaketi lepis kaya busri. Wis persis. Mesti gundulmu. Ayo. Neng tito anak-anakku loro-loro ning lanang wedok neng tito ya kok ora mulai. Nek, ayo Nek. Iya, Pak. Ya apa, Pak? Iso gak iso dina iki ibu ayo digawa ning bali desa. Loh. Lah ngapa, Pak? Sampeyan gak krungu kondang ibu ta? Enggak. Bapak lagi mati 3 dina wis ditinggal demenan ambek wong liya. Loh, tenanan no? Loh iki ngene, loh ngono. Kok loh iki ngene? Oh, kleru. Ha iku lak ya mak piyok ngono lak ya. Susah. Iya, kleru, Mas. Ayo. Loh, kaya ngono kuwi. Iya, Jebule Ibu. sampean wong wedok, ayo ibumu kandhanono. Oh, Jadi jebule bumane muce Mas. kaya ngono kuwi. Kaya ngono. Kelakuane Ibu ning jaba. Kaya ngono kuwi. Mbok. Aneh, sing awit ndang dibarne iki. Lah ngopo? Guluku bosok tadi aku. Lah wong kowe yo angel kok dikandani kok. Dadi ngene lho. Dadi patuladan ki sing apik ki Mas. Heeh. Ngeten iki ben ngerti kehidupan dalam berumah tangga bermasyarakat itu seperti apa. Ngono lho. Sarunge cah nom ambil. Kowe ngawur. Ndi kuwi mau sing duwe aku ndi? Iki sarung iki. Sing duwe sarung ndi? Kuwi lho. Yo kekno kono. Heeh. Gawe tok ki nyambut gawe rawe royalti. Ah iya. Diselingi, Mas. Sik, Pak. Nah, ketembangan. Nah. Kaya ngapa? Sik, Pak, duduk. Iya no, dingge kerja e. Ngono kuwi tanpa kuwi menunjang dekor ya apa ya nutut kok iso Pak. Seketeh, topi.
Heh, 50 kopi. topi. Cene to. Hmm. Topi sapa iki? Ndi? Ya. Ya. Wah, masalah. Nah kuwi. Sik, Mas. Napa? Kurang siji. Pripun? Sampeyan iki mu sakjroning enekake drama iki kan Nggih. ana iringan. Loh, pinjam properti kula sewani, Pak. Nggih, Pak. Wong nggih nyambut gawe kok. Ya gone nabuh, ora ketang 100 tinggali. Loh, lah kuwi nggo tabuh, nggo tabuh. Nah, sewan tabuh. Tabuh iki. Sing go tabuh iki. Wah, Nah, tas. nyuwat. Kowe iki yo nyuwat tas barang nyapo kowe iki. Kowe kanca lho, Bos. Biyen jaman nom kanca ngene lho kowe. Iya, Bos, iya, Bos, iya. Iya, Bos, iya, Bos. Anu 50 Mas, 50. 50 Mas, 50. Ya, aku gempos ya gedeng. Ya. Enek. Sik. Nun. Mik. Go mik ora sampean. Boten. Niki wae pas betul-betul. 100. Wah, 100 mik. Mix 100. anu cicilan 50 sik sing 50 ku. Ini iki. Ning anu mixer kae kene. Wah, masalah. Anu, tanggapan bengi iki ngedeni wong. Iki nek cara dagelan liyane dhewe no bosok tenan. Wis tenan ngomong. Yo, ngadeg sinden telu. Mbak Mita, Mbak Kiki karo Mbak Widya. Nah. Mbak Kiki karo Mbak Widya. Loh, Wis. Mbak Widya melu neh lho. Oh, rombongan anyar ning lawas. Melu neh lho. Oh, lah kok manten anyar ya. Iya. Kowe ngerti to nek lawas ki apa nek anyar apa? Lek lawas ki salam. Nek anyar Yo diem. Tegese. Lek lawas ki salep. Salep. Dadi kental. Nah. Tapi lek anyar ku yo diem ki encer. Ngoten lho, Bos. Tegese encer rezekine gitu lho. Iya. Ngadeg nduk sepati Mbak Mita, Mbak Diah, Mbak sapa iki? Mbak Widya. Yuk, kaya ngapa? Sudah tanggapan kita lali harus idene. Karo Mbak Kiki papat pisan. Ditekoni dhisik. kowe pilih endi bocah papat padha ayu kabeh. Ayo. Aku pilih Kiki mergo bocah yo gemati. Kowe milih jenenge Kiki bocahe ayu tur merak ati. Ya. Yo pancen Mbak Kiki itu memang jantung hati. Asik. Nanging sing siji iki jenengmu sapa to, Nduk? Yen ditakoni jenenge Mita. Memang sinden Mita, ini sinden dambaan saya. Iya. Weh. Apa kamu bangga bisa duduk selalu berdua? Kalau nikah dengan saya yakin keluarga akan bahagia. Ayah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ya, kene sita sapa ki jenenge iki? Sinden baru. Sinden baru. Kalau yang satu ini kalau dilihat badannya kuru. Guru. Iki piye iki? Kuru ayo. Memang badannya kuru, ini memang dambaanku. Iya. Ini dengan kamu insya Allah bisa menyatu. Bisa menyatu saben bengi kita terus turu. Bisa. Bahaya iki. Ya tidur lah, tidur bersama. Yang sing siji iki. Pemripatmu gilep kaya kucing. Ya bisa lah. Ya. Yang sing siji iki rada gedhi ya rada semok. Semok. Mok. Kok angel iki.
Ayo, wong sak temune. Aku yo mikir ya. Ayo, gajah. Ora simak padha simoke ning rada serupa tak sama. Nanging yang siji iki bokonge semok tur rada nyedit. Gantine. Senajan bocahe ayu tak delok cah iki ora medit. Najan ora medit yen disawang ya rada irit. Rada irit. Nanging bocah iki ketoke kendel tapi wedi karo demit. Ape lho awakmu wis ape. Iki mau Widya, kayak Kiki. Undia, Nadia, terus Widya. Widya, Nadia, terus iki Mita, terus iki Kiki lah, iki anu Mas Minto. Dadi ngono. Ayo ra sambo eloke yo. Lali janjine. Yo, kaya ngapa? Dados. Yuk. Dibablaske tembange nggih, Mas. Siap. Ya, satu tembang. Kudu dibablasne, Pak. Ayo. Menika seokeh niki. Emane. Gorengane dhewe. Meet in Sekar Gadung. Wah, cocok. Tembange sing ngaturke Mas Gembos karo Mbak Lilis Karnali. Anu nyun pangapunten Pak Minto. Heeh. Saderengipun tembang menika dipun lajengaken menika nyun sewu izin sekedap nyun pangapunten. Wonten kupat luar sekedap. Wah, iya, nggih. iya. Nggih, monggo lanipun Bapak Haji katur Imam minggah Sapi. dhateng Sasono. Kasuwun tindak wonten Dhateng ning Bu Hajah. Pawian Agung kalian baca monggo. Tutuk. Selamat Mas. Pak Haji. Monggo Bu. Monggo Mas. Mas Ari. Monggo. Alhamdulillah. Dap Mas Minto nggih. Nggih. Pancen keluarga besar. Monggo. Monggo Bu. Monggo. Lho, senes to niki. Oh, tak kira. Wong delok ora mbok unggah niku. Tak kira wong delok lah melu ning burine aja. Nggih. Nyun pangapunten nggih Pak Minto nggih sekedap nggih Nggih. Pak Minto nggih. Menika Monggo. nggih Bapak Haji badhe nglari ujar ing dalu menika. Nggih. Ujaripun menapa anu Pak Haji? Gegayuhan ingkang sampun dipun asta rumiyin. Monggo. Niatipun anu kula gadah Ujar. ujar tau uni Nggih. menawi anak kula lanang sudah nikah Amin. kula gantung gong alias nanggap wayang. Alhamdulillah. Luar Sedap, tempat sedap. luar ibu minangka sarana. Nggih, monggo Bapak. Kula kinten sak monten. Ngoten Matur nggih. nuwun. Panuwun Pak Haji, mugi-mugi cinatet ngamal jariah panjenengan kasembadan panjang kahipun ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala sineksenan dalu menika panjenengan ngluwari ujar. Ngoten. Mugi sak sampunipun linuwaran Nggih. mboten wonten danyang nagih utang wali nagih janji. Dipun asta Pak Haji, Pak Imam. Iki. Menika mangke kedap. Mas Minto ingkang langkung sepuh Mas, Nggih, panjenengan yo, Mas. Anu. Doa Mas. Romo Minto monggo. Ingkang baku pangajabipun Pak Haji Imam Sapi dalu menika sampun kasembatan luaripun. Nggih. Nggih. Nyuwun tulung dipun sekseni ingkang sami rawuh sarana kupat luar menika mugi kemawon menapa ingkang dados niat hajatipun anggenipun nadar saged luar dalu menika. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Nuwun Pak Haji. Nggih, sembah nuwun Bapak Haji. Nggih. Matur nuwun. Anu menika ingkang temanten ninggal menika nggih. Pak Haji nggih. Terima kasih. Pak Haji menika ingkang jawaban ingkang putra menika Pak Haji nggih. Oh, amin. Mugi-mugi tetep. Ya, Nduk, Lis, kaya ngapa? Ngadeka karo Mas Gembos. Yuk. Lagu gorengan anyar judule Mongkrang Mangkring. Wonten nggih. Wah, wonten. Ingkang repto Ha, Mas Minto. nggih.
Niki tanpa musik gamelan mawon riyin ya kaya ngapa? Yuk kaya ngapa? Mungkrang mangkring dados. Cek. Mas Gembos, Piye wong ayu? sing nyambut gawe. Mbokne piye karepku Piye to, Mas? saben dina kok mung ngajak patu kece kowe aja mentang-mentang tak rasa ilang wong lanang Pak, piye no jarun tek atimu. Iya, wong ayu. Aku nasu risen nyawang gawemu. Dadi wong lanang kowe bayar rumangsa. Piye carane nyukupi kula warga? mengko dhisik kowe aja krewet wae Piye to, Mas? aku usaha wis tekan kono kene aku ngerti wong wedok senengmu duit tanpa duit lambemu kena dikungkit Saben-saben Yo. eman bu sayang kowe kok eling njur kepriye iku kewajibanmu Ya wis Pakne, nek ngono yen ana duit tak lagi. Mbokne piye karepmu saben dina kok mung ngajak padu asil gedhe kowe aja mentang-mentang tak rasake ra ngajeng si wong piye wong ayu iya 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 Yo ye. mengko dhisik kowe aja cerewet wae aku usaha wis tekan kono kene aku ngerti wong wedok senenge duit tanpa duit lambemu kena dikutuk Saben-saben yo
apa bener? Lek wanci turu kowe ndak diwehi nesu ki apa bener? Nesu. Sebabe sikil tak gawe ndas, ndas tak gawe sikil. Lah wong kowe mung klumbrak-klumbruk apa-apa kok nyepaki kok sikil nggo ndas. Maksudku kuwi wis dadi bojoku. Kudu apa sing tak jaluk kudu manut. Lah tapi kowe iki gur mongkrang-mangkreng lho Mas, kok penak men dadi wong lanang kok arek gur mongkrang-mangkreng. Kuwi wis kewajibanmu. Lah tapi gula rumangsamu ora tuku, kopi ora tuku. Geger. Piye Mas? Mangkring ra tau nggawe duitnya. Lah. Ngene iki lho, sawangan. Sawangan. Ana duit. Ah, Mongkrang-mangkreng ora apa-apa, ora ana duit kok mongkrang-mangkreng ya ora sudi aku. Iki ngisin sini. Ngisin-ngisin Kurang, ya kurang, Mas, kurang, kurang kurang. Mas iki. Skincare dereng lho Mas. Aku ngene Ya iki. toh, skincare dereng. Terus body lotion ya dereng. Body lotionnya. Ya. Ngono lho Mas. aku wong lanang. Aku wong lanang ora kurang mergo, ora kurang cara. Kuwi ijo. Iki lho abang Sing tak boyo. tekok tak urus. Iya. Kowe iki ora nyambut gawe kok duwe duit kuwi lek mu nyolong nandi. Loh, Lek mu ndekol nandi. Kowe mesti bal ngedol TV kowe. Ajake kok. loh, ora ngedol TV bolo. Apa? Loh, Sing betul apa? BPKB. Omongno gembos iki kok ndang ngedum engko kroro ilang. Nah, Penyakit ndang didum. Nah, ngono. Sik to Mas, Nyapa? tak urus kuwi duit kok ngendi kok oleh atusan-atusan oke nekmu dongel nanti. Oh, kok dongel piye to? Lah. Bolo ki lek akeh no. Bolo ki lek akeh kanca akeh ki rejeki panggah ngalir. Lah tapi kan kuwi Ini njaluk Mas ora Didik. kerja. Halo, Bos. Ilingno. Dawa. Kon ndang ngedum iku iso mlebu ning simpenan iku. Kowe kowe totok nguyuh bablas mulih. Nah. Sik tak tekon, kowe Iya. pengen mangkring ping pira? Sewengi pengen ping pira? Loh, sak sehate awakku. Ping telu? Ping Kene telu. telu ya ping telu. Iya, kene Ji. Siji, Oh. loro, telu. Seminggu njaluk ping pira? Sing seminggu aku njaluk kudu ping 7. Ping pitu ya pitu kene gorene. Itu. Penak men. Siji, loro, telu, papat, lima. Aku iki mbok pangkring ping 4. Aku mangkring awakmu dek iki. Wah, ya tilis lho. Lah kuwi minangka isih seminggu lho. Iya. Lah lek setahun bayangno arep mangkring ping pira tak takon. Alah. Kowe eruh ngunut Ya. 200 ki sak bire lho, no. Kene tak gawa kabeh wis mangkring-mangkring kok. Sapa sing gelem diangkring Mas Gembes? Gelem? Lah wis dikeki lho, wis dikeki iki lho. Oh, Mbak Punjung. Nduk, Dalah. sesuk-esuk tagihan mekar. Wong lanang tanggung jawabe kudu Lah, jalukan sesuk tagihan mekar. Eman, Iya. iya. Eman, takekno sik. Eman iki maksudnya tak wene rono lho, eman men lho. Lah kene ra tau oleh kok. Lha lek wis disaleh kono ra wani njupuk lho Mas nek nyenggol gandule piye? Nyo jipun. Gak sudi. Lho gauri lho iki menang-menang kok. Lah nek kembange kok konane. Ayo, lek wani sipuken. Ayo larase. Eman Bu sayang, kowe kudu eling. Yor kepriye iku kewajibanmu. Ya wis Pak Ne sarene aku mau ya wis mbok wene blanja. Iya. Ya Pak Ne. Heeh. Ana duit tak Hey, ho! Lakune Mas Gembos saya enteng. Enteng nang iki lho. Ya, sampai ceblok ya berat. Aja sampai ceblok. Nek Widya ya bablas iki. Iya. Gembos iki ngerti tanggapan terakhir ya bengi kita. Sesuk ning Malang. Kita jajah. Wis entek deh. Sesuk enak sesuk. Besok Malang. Loro. Disawang Ya, ngono. dibablaske Mas Ya, Didik dawuh. tembange pundutan saka Bapak Imam Sapi.
Bapak Naryo Oh, ngoten. ngersake lungiting asmara. Nggih. Mbak Luki Kondene. karo Mbak Punjung. Nah, kaya ngapa? Yuk diaturke, Co. Musisi dados. Mbah nuwun. Muga-muga barokah sedaya nggih. Nggih. Mas Gatot makasih. Ya Mas Gatot ki piyayine ya piyayi sing loyal, sing blobo. Open Iji. karo sedulur karo kanca. Insyaallah sedaya menika gumantung saking niat lan kajatipun. Nggih. Nek wis niate apik insyaallah piwalese nggih bakal apik. Amin amin amin. Tekone menika dum-dum duit insyaallah sok uripe mesti dipenakne karo duit. Ngono. Menika wonten pundutan Nggih. Mas Didik saking Mas Tulkiem, Siap, siap. Mas Gawer. Oh, niku. Pundutanipun Nirmala, jangan tunggu lama-lama, bajing loncat, ugi tembang bojo loro. Nggih pun derek jenengan Mas. Menika ugi saking panjenenganipun Bapak grup guyub rukun Desa Pule. Menika nyuwun tembang Blitar Banyuwangi. Menika saking Bapak RT 01 RW 04 Dusun Pule Selatan. Siap. Nyuwun gendeng cewek gaul karo kacu-kacu saking Pak Bejo. Nggih, pun derek jenengan ingkang wigati, pokoke rigitaning dalu menika mugi-mugi saged dados wayangan ingkang menghibur sedaya warga masyarakat sedaya. Nggih. Loh, Mas Minto itu penake ngene. Iya, iya, iya. Dagelan diparingi nggen, lagu paringi nggen, lakon ya tetep paringi nggen. Apa meneh sedaya maneh ki ulane poso. Nggih. Bar iki ya poso. Ya. Dadi muga-muga wae kabeh ya kadang-kadang hiburan ya kadang-kadang Amin, ibadah. amin, Nggih. amin. Wah, Mas Minto ki lunak kok, penak. Hah? Lunak. Lunak. Lunak niku kepenak ngoten lho, ora kok Tak atos. kaya daging berarti presto. Ora atos banget. Mas, sing- ginaken wedal nggih. Mergo niki lak jeneng campur sarine lak wah luar biasa. Iki gandeng wonten dalam Bapak Haji. Nggih, nggih. Tembang yang bernapas Religi. agamis religi. Nggih, dadi awake dhewe iku ora sinau makrifate tok ning syariate Syariate ya digunakake. Nah, ngoten nggih, Ya. nggih, siap. siap. Dibawani Nggih. sangka piantun kakung Mas Linggar. Linggar Oh, siap, siap. Kepeling. Linggar, ya. Mm. Gini. Coba. Linggar, linggar. Linggar. Mangke bar Mas Linggar langsung mun kau urut langsung Mas Yudi. Moga Mas Aja. Linggar. Mas Wasi Terakhir, todi. terakhir Mas Go, Mas Go, Mas Go. Linggar, wasi todi. Ayo. Linggar. Kaya Mas Darwaji. Rukun Islam. Sik kalusen. Anu miki Sing pas ngerodok ngono. gagah Nah, sithik. Rukun Islam. Ya. Lah iso jiplak Sing rodok bantas sithik. Anu Gar. Rukun Islam kang lima puniki Jan kaya Mas Giarto. katindakna mring para sesama Jan kaya Giarto. Nggih. Giarto. Yen kula krungane kok iki kaya taslim. aja nganti ditinggalne Kaya Mas Waluyo. Gantine. Mboten sakem rungsung to Mas Anggar. Santai wae, santai wae coba. Kalih ngentekke jam lho tadi. Tapi lah Mboten sak kesusu santai gitu Mas Dito. santai wae. Kaya kesusu diuber sapa. rukun Islam puniku Kira-kira pas rukun Islam puniku iki soalnya kayak Mas Boy. sahatate Sahadate. Coba sahadate. Maksudnya Mas Minto ki rada luk Nah. kaya no. Nggih to Mas? Heeh. Sahate ngono ya Sah. Suaramu kayak Pak Jagon iki mau. Aku nek kemokon nirokke sapa oke ae. Ayo. Jakun jene. sahatate Sek. Gandeng awakmu ra iso nirone nyo 50. Zakat. No? Pokoke anggere iso ora pokoke aja nganti bener kudu kleru. Kleru bayaran. Oh. Pak Ya. Wedok iki malah kleru malah bayaran. Sahadate. Terus ke. Kang angka
Anu, Pak Minto izin Pak Minto nggih. Heeh. Gantian nanti kula iki ben ora mesake lingkar. Ganti sebelah Kang, anu duluan lagi. Pak Sedot. Bawa kontenan. Kang angka loro salat. Oh iku apik. Kang angka loro salat. Oke. Anu Iso. kan. Pak Sendok. Ganti Mas Idi. Angkat telu. Ayo. Kak. Kak. Urut iki. Pancen kudu diratani. Iki digo tambah kangen sok ben iki dulu kasih adik iki spray poso kaya. Go tambah kangen. Justru salah 50. Malah salah saya. Salah saya niku ndi. Ayo, Pak anu Mas Idi. Ya, wong iki enek bose ning kene ngono. Kalau Yudi kae. Mas Idi. Kowe kudu iki go tambah kangen. Ya. Loh, Kak Mas Idi. Jenengan. Bisa. Ora iso mbok peksa, wis ben ngono penting bayaran. Suara putri. Bawa. Gawan saka omah. Sinten, Bos? Busri. Busri. Ah. Ya kene. Yo. Bu. Jenengan nganti bener. Tambahno tekku. Busri. Satu sik kene. Loh, Gampang. kula niku nyapet to. Kula niku lek kalih jenengane panggah kula wae, Busri. No, enggak. Nah. Boleh kan jenengan niku Pak Minto anu kok tambah 1 second lho Pak Minto. Kang angka loro salat. Terus Dene kang telu. mikir dipepetke. Ngene iki kok mulih ya. Mulih ngono ngene. Sare bebarengan ya. Iya. Suaramu sik enak lho, Bu. Terus Sesuk aja ngono. Bar ngono sesuk mesti mangkring. layakno dek ngisu aku ndayo ning kono, aku wis keramas. Kok gayane. Mikir dipepetke. Kaya mik. Ramadan nindakno poso. Bagus. Kapapajakat ping 5 ibadah haji. Wah, tenan sesuk tekan omah tak keloni pokoke. Aku melu, Pak. Heh? Melu. Oleh. 100. Lho nek ndi, Bu? Ditku enek. Apa sik kurang jane iki? Mboten kurang, Pak. Nek ndi to, Pak? Terus aja tutuk nenek tole radet isin-isin. Rohana. Rukun Islam sampurna. Kon, gangsar Bu, gangsar. Ya. Ibuke wis iso nembang kok nganti anake ra iso nembang. Biyen yo sindian lho, saiki to dadi ketua muslimat. Alah, ketua Ketua muslimat. majelis Kidung Sekar Gadung. Nah. Arep muni Kidung Manggala. Kowe arep muni Kidung Manggala ngono to kowe? Sekar Gadung. Kowe arep muni Kidung Manggala kok ngerti nek yogane nek sing melu kene kowe. Pepeling konjuk Bapak Haji Imam Syafi'i. Dados yo. Ayo dong, ini dong. Yang ini. Yo. Ayolah.
luhur lan nasar Salat saya dengan bangke tindak mongkar Magrib lan isa sangkepe Prayogan mikir tambah salat sunahe Josembrono iku perintah agama Elingono ning donya wong sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok suwarga Janjine tansah dielingke Wes janjine padha nindakake aja terus kumandang wayahe sembahyang Nabi wajib dawuhe pangeran salat jati Mas Adi Melur Sempu, limang waktu ugi Mas Sunarto Sragen, Mas Sujari dan Kon Limas Pakis Rejo Rejo Tangan. Yen berjamaah subuh luhur lan nasar Ugi Mas Yitno salat saking Kayen Kidul nyimak Mbah Minto. tindak mongkar Magrib lan isa sangkepe Prayogan mikir tambah salat sunahe Josembrono iku perintah agama Elingono ning donya wong sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah suwarga Hidup dengan ilmu, piye Mas Lidik? Kita hidup dengan ilmu, akan mudah, hidup dengan seni, akan indah, hidup dengan agama, akan lebih barokah dan terarah. milanipun tembangipun religi. Iki mula kula panjenengan menika nun sewu berbagi kebahagiaan aja nganti waleh. Mergo awake dhewe diweni bagian kuwi tekone ya saka dhuwur, dhuwur saka awake dhewe ya dindumne karo sak padaning liya. Betul. Sampun kathah tembang-tembang kang sampun katur. Oke, siap. Mangke ingkang dereng dipun pinangkani mangke dipun babasaken wonten wanci gara-gara kados pundutanipun Mas Gawer, Mas Tulkiem. Menika kula nyuwun setunggal tembang saking Mas Duwojo karo anak lanang Tuli Tatit ben ganteni pake sawetara. Siap, terima kasih matur nuwun. Nggih. Langsung kanca-kanca dibuatkan lagu terbaru dari Mas Klitik Luduk kayak gini. Saja sih. Mas Sopidi, Mas Sopiduk. Oke. Semangat bolo. Buat kanca-kanca yang ada di luar negeri, terima kasih. Kalimantan, Suriname, matur nuwun. Ayo bro, ayo bro. Ayo, ayo, ayo. Kanca-kanca Indonesia. Ayo, Indonesia. Abah Pino. Selamat malam, sukses selalu. Terima kasih matur nuwun. Segar gadung Indonesia. Terus diriku ku selalu setia untuk menemaniku.
Tatit. Nggih. Mas Tatit. Wong elek tetep po sinau apik. Tetep berbuat baik biarpun kita tetep ada salahnya. Gitu Mas? Nggih. Sinau resik senajan to awake dhewe isih reget. Insyaallah kebaikan Bapak Haji Imam Syafi'i Nggih. mendapat imbalan dari Allah Subhanahu wa Amin taala. amin amin. Bengi niki ngentekke ragat golek nikmat insyaallah keluarga agengipun dipun tebihaken saking laknat selamat donya akhirat Allahumma. Amin. Derekaken anggenipun nglajengaken lampah insyaallah sanes wedal saged makempal sareng Mas Tatit. Nggih. Nggih. Amin. Sallallahu Nabi Muhammad. Halo.